Hadirin yang berbahagia, selamat menyaksikan. Hiro Prabu Harajuna Sosro Anggenyo angantu-antu suwanira Raden Bambang Sumantri Kasaru suwanira Patih Surata Dumrajak tanpa larapan ngaturaken awula saking Bambang Sumantri Sigra winaos surasaning nawala dening Prabu Harajuna Sasra
kagiyat jroning penggalih nggih nyampi nawala saking Bambang Sumantri. Kang surasane anantang marang Prabu Harajuna Sasra. Sinebit sebit bonang nawala. Gyo jumangkah nrenggalani panantang Bambang Sumantri. Deniro campuh ing yudo Sri Harjuna Sasra pau lawan Raden Sumantri sawateng ngawiyat ngutanken kembang inarengken Banjaran Sari lumrang Banjaran Sari. Thank you.
pantam sumuluh amadang isro pasarean Pasan kula kacumandhaken wonten yama lupa kemawon kula nderek ulun pasrah jiwa raga tak jarwani sumantri kang menang nibakake pepati mon amung Gusti kang akarya jagat dudu panjenengan ingsun pribadi satu bupaduka menika dewa ingkang agesang duh kulun pramilo sekar kedaton magoto badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka kulun Sri Harjuna Sosro monggo kula aturi nampi kulun iya sumantri Citrawati ing sunedha nrimo banget lelakon iki
jeneng sira manjinga dadi rabu ing katresnan. Mula bebasan kang ana tambuhana kang ora ana uga takokno waton kabeh kuwi bisa ginayuh panjenenganing sun bakal minangkani citrawati. Bambang Sumantri Madong dawuh sinuwun tak kira wis nerasun ambali maneh apa kang dadi ature Citrawati kaya wis prastawa mula kabeh tindakno Sumantri tan bisa malang tumulih rumah atmangesti sabda kawu ing sang noto sang Prabu Arjuna Sasra tumlawung ing sang mantri lakonmu Sumantri Sumantri ing atase amung titah sawangtah kasat pirang pang duh dewa apa wis dadi kodrate Sumantri amung dadi bocah desa kang kaparentah garap sap Ben. Siadi wis nyumurupi kahanane pun Kakang to Yayi. Aku ya ngerti Akang. Ento wektu dina iki Akang Adi antuk dawuh ngubengi tetaman si Wedari to.
Pancen keporo nyoto yento pun kakang kudu bisa muter taman Sriwedari. Ananging kakang ora bisa yayuh derekno ke kakang bali wae yayi. Kakang Adi rasah sumelang. Perkara kuwi tak ewang-ewangi. Nanging ana sarate akang. Apa saranane yayi? Aku kudu karo Kakang Adi yus. Kaya mangkono ya yayi. Yen ngono diage ayatono. Tak ayati ya akang. Tak ewangi kang Rupujo Broto ya yayi. Om prayogane sang wang tunggal ingkang manuk smomring anggani rosang suka sronta menang anam ngambil kaiping cawoto. Om prayogane sang wang tunggal ingkang manuk smomring anggani rosang suka sronta menang anam ngambil kaiping Cikgro Semedi malah dinenggih Raden Sukarasana kelawan Raden Bambang Sumantri. Sedakep Saluku juga ngening Kepon Condrio nutupi babahan Nawasanga. Manjing ing alam aluya titah kekalih jroning penggalih amung memintosih nugrahaning Jawata. Kuku sing dupa kang kumelun sumundul ing antariksa satemah kinabulake apa panyuwune Raden Bambang Sumantri. Sak kedheping netra bisa ambangun taman Sriwedari kang endah ing jagat raya. Bagus lahir temusing batin Yayi Sukrasana. Iya, Kang. Ananging Yayi kaya mangkene. Gegering wong sanegara. Gane siadi mirih luwih dhisik. Wis mangsa bayi. Wah, Kang Adi. Kencar kaendahane ngungkuli taman ing kahyangan Suralaya para putri ngenya sami ngawuningani kaendahaning taman kedadak ana buta bajang kang nyaketi para putri domas hanjerit sak biantre para putri lumajar saking jroning taman dupi mulat Sukarasana dadya geger sak kiwa tengening taman. Thank you.
wangkal marang dawe pun kakang. Tan wurunga kahanan iki samengko kak dono mulo prayogane Siadi Sumingkira Baliyo aja mapan nono ing Maespati. Kakang Ati dadi nayakaning praja wis dadi pangimpinmu. Najan abot sanggane akang Sumingkira Yayi, aku ora bisa merjaya jeneng sira Sumingkira Yayi. Kakang Ati najan akang mateni suka sarana aku ora apa akang aku ora nesu mergo akang sing paling kakresnani. Aku ora iso Yayi, aku ora iso. Adikku di Sukrasana, Sukrasana. Kakang Ati, pepati ngono amung misahke rongga. Nanging akresnanku kelawan kakang bakal nyawi dia lawase akang. Sumantri wujute buta bajang kang gawe geger ing Maespati. Patine wektu dina iki dak pasrahake marang jeneng sira Sumantri. Sendika mangestoaken dawuh. Raden Bambang Sumeranti nglinepasaken jemparing kanthi rasa tresna kelawan rayine Ranggi Sukrasana, kanthi rasa welas lan asih jemparing cumlorot temancepik jejantunging Sukrasana sinendhal mayang nenggih Sukrasana. Oh, pancen ati yo akang pinunggah wicarita ateging nagri ing alangka. Thank you.
Citrawati. Nanging malah gawe dak dan liyo, yo. Mari cok. Dawuh sinu. Dawuh napa prajurit? Gempur Mas Pati. Iya sendiko ngisahkan dawo. Budal, budal, budal. Budal! Oh,
satrio kang murak toko kumawandi tanding lawan pak mati maju waka Janggane Prabu Dasamuka dening Patih Suwanda tanpa daya Prabu Rahwana Raja sajroning layap liyeping aluyup wahyaning mangsa kala wis tekan titi wancine sapa utang kudu nyaur sapa utang pati kudu sinaur nyawa lamat-lamat suksmane Sukrasana angawe-awe Patih Suwanda kak ya Patih Suwanda nggenya nyumurupi keng rayi nenggih Sukrasana jwangkah Prabu Dasamuka anggigit janggane Patih Suwanda gugur ana madyaning palagan Rebang turung mati suksmane wus nglayung katon
gedhong ana kuncen ana wong mati mongso rungo wanci nyuwus koro koro ngapa? Wis rampung. Rampung. Lho rampung untumu ngono wae metu lagi wae kok rampung iki. Oh, maksud musike, musike. Ora gareng Bagong apa tuyul? Gareng. Kowe gareng. Bagong. Bagong lha yo. Karo Bagong ki apa to jeneng iki? Delok.
Karno. Kulo mangertosi sumengkaning penggalih patuko. Kegayuan jroning ati boten jumbuh kalian pangkunto gelaring kasunyatan kathah korbaning perang kahanan saya nguatosaken kathah ingkang dados korban kalebet putra patuko mbo kumpulan aswani kumpu kakak. Kepengin rasaku peperangan iki kang ratu nyai. Kula ugi mangertosi. Mugi kemawon sunaring perang menika bakal purna. Sesarengan kalian pangkunto patuko kakang kumpo karono. Astungkoro yayi. Kang Mas Kumbo Karno, kulo sampun siogo, nampi lelampahan menopo kemawon kakang, cerkasunyatanipun, kulo meniko cecereng wanutyo. Cecereng wanodya ingkang winengku dening satriyaning projo kakang. Lilakno aku mangkat perang yai. Nuwun inggih. Ugi Gusti njampangi lampah patuko kakang kumbu karena ingkang prayitno ngatos atus. Kang prayitno ngatos atos kakang kumpu karena panglebur gongso ini menikurat dan kumpul karno nadal
Lesmon Moragi ing dina iki jeneng sira ndak kanthi ngraboso pupuh magut suraning driya ngadepi Kumbakarna mulo kang saka kuwi Senggono biyo warakno marang sakabeng wadya rewanda ingsun lan Lesmana Widakdo kang bakal nyenopati sediko si kakang madhep kados senopati aku ngraboso ngrenteng sirahe Pandhawa. Thank you.
Ibu Ratu. Kaya ngopo punyai ngatiku, lamun ngerti putraku, wes gelem kumpul kalawan adi-adi. Pangapunten Ibu Ratu, sampun kalentu, anggen patuko panampi. Tebih saking panginten paduka sowan kula menika. Mboten badhe makempal kalian para Pandhawa nanging kula namung badhe matur. Bilih Narpati Baskarna madeg Senopati belani Prabu Duryudana. Aku mangerteni. Jer kasunyatane aku wis keprungu sura amputoro puing para prajurit. Nanging karena lamun bisa hendak nongkir karena dikoyo ngopo tuk sumpring kaluputan iki dumunung aning pon ibu karena Ibu Ratu toto gelar pancen jeneng sirono rapi sonompo nanging ibu mangerteni karena sajroning batinmu bisa ngrasakake katresnan marang pun ibu karena kowe-kowe anakku Pandhawa kuwi adi-adimu karena sampun Ibu Ratu boten wonten ginanipun menawi teng rumpaka bab menika. Anggonku kumacel ngrangkul lungayamu awit pun ibu kepengen banget jaluk pangapura. Boten wonten ingkang lebat Ibu Ratu. Ojo matur Ibu Ratu ngger. Cukup ibu wae karena kepareng matur. Kula nate mireng dedulingan doeng rumuhun. Bilih wonten satunggaling ibu ingkang kapari peksa pinisahaken kalian atmajanipun. Kuwi sira. Sira kalawan pun ibu iki ngger. Jabang bayi kala wau lajeng dipun kenteraken ing majaning benawi. Ananging lare kala wau sak menika dede anakipun sinten-sinten. Wiwit piyambakipun keli tuhu. Sang dados anak ing jagat. Meles ludira kawang-wang kekono pang sumirat. Oh karena pun ibu kan nyandang tedoso karena ibu kang luput marang jeneng siro ibu njaluk gedening pangapuramu karena kula ngaturaken bunging panuwun bilih kasok ing katresnan dumateng kula ananging kula jejering Senopati sampun aprasto bilih badhe mbelani Prabu Duryudana ngantos tetes ing getih kang pungkasan Ibu Ratu.
meniko putraku tansah pinayungan karahayun. Kula nyuwun pangestu Ibu Ratu. Mugi-mugi angsah kula ing payudan. Senajan to tata gelar kula kedah ayun-ayunan kalian para Pandhawa. Mugi mboten damel kuciwaning Karno, medanget nopo nipu Karno. Ojo kaya mangkono kira putraku. Karno! Karno! Ayun-ayunan mung gue ngoroto manik kusir Prabu Salya Tanding lan Raden Arjuna mung gue ngoroto manik ing ayun-ayun Badhe tetandingan kalian paduka. Kakang Karno menika kadang kula sepuh. Ingkang kula bekteni. Lan kula pundi-pundi. Kala mangsane hukum kuwi ora bisa jejeg. Merga manungsa sing duweni jejibahan netepake pengadilan duweni rasa pangeman. Yen to Siadi marang wong liya tega midono. Nanging yen to karo kaluwarga Siadi ora mentolo. Yen kaya mangkono patrapmu banjur besok kapan timbuling adil yai? Kula mboten badhe ndamel akarya. Gerahing penggalih para pinisepuh. Pitahing menopo. Perang golek kemenangan. Menawi badhe nyesaraken para sepuh.
Parto. Lugune urip ngono namung netepi dening darmaning kautaman. Yen to aku lan sira jinejer dadi satrio kang minangka piranti ning jagat adepan mi pertiwi. Aja mangroti mal. Sawangen. Aku iki mungsuh Janaka. Eman-eman ngamarto lan ngestino yento satrio ingkang semono kaprawirane. Janaka, ojo sulap ojo kaget, Kyai Bromasro bakal neter jenesiro Kyai.
Iya. Aduh jagat Dewa Batara. Kok Prabu saking kadik dayan lan sakabeh ilmu mono kalamun Raden lambari marang budi rahayu nyataning samengko bakal unyo saka regeman lan gelaring kasunyatan kang jeneng sira sandangi kiai. Kabeh mono dudu wujud paukumaning jawata tumrap jeneng sira. Nanging kabeh iki mujudake hukum malam, Yai. Kok Prabu? Kula sampun banting raga numsang jempalik anggen kula gayuh kadigdayan kula wau. Ananging kenging menapa? Kenging menapa ilmu kula wau ica saking regeman kula, Kakang Prabu? Yayi Basukarno. Sakabeng kang jeneng sira gayuh mono. Ora krana bakal mbelani marang budi rahayu. Nanging kabeh mau amung minangka anggon jeneng sira yayi kepengin ngongasake lan pamer kadek dayan marang jagat iki. Yayi, dhuwuring ilmu lan kadek dayan mono ora bisa minangka ukuran marang luhur lan asoring drajating manungsa. Nanging yayi, satriya mono bisa migunani tumrap nusa lan bangsa. Kalamun wani bebela pati marang kasunyatan, Yayi. Inggih, Kakang Prabu. Kula sampun dungkap menapa ingkang dados pangandika paduka. Ing dinten menika kula siaga samapta. Pramila. Kula aturi paduka ngendika Yayi Janaka, Kakang Prabu. Thank you.
Karno. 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 Ibu. Ibu. Kanggo sarana labuh negara. Ibu, kula nyuwun pamit, Ibu.